Suwun ya, Guys. Matur nuwun ya, Mas aku. Ah, padha-padha. Wis ya, Mas ya. Wis. Linggo. Parlinggo ya kono ning mburi kono godhok-godhok wis cang ora. Sesuk nek bubar terus ra ono apa-apa piye ayo. Ya ngombe-ngombe barang ya ngombe. Oh ya coblok apa anane. Weh nek ra di ngonone. Ayo. Are nembang apa nek Gong? Anu terus apa? Rasida terus. Ya wis. Ayo muni ngene. Nembang apa meneh? Kancane dot jarikan kok kowe training. Praktek olahraga, Pak. Praktek olahraga. Praktek olahraga, praktek olahraga. Ora sopan jenenge. Kadan-kadanane ora. Kok dicekel kuwi lho. Biru biru-biru. Maline ngentut des ngono kuwi ora. Ora kaya kancane. Nek liyane ora keto nek Semar ki mak blung ngono biru bunter ae lho. Lah wis delokni lho enggak ana. Mata to? Udus. Wah, Gong. Aku ora kebagian. Ya kowe-kowe sing kebagian soalé kowe ora tau nang burine Semar. Nah, ora kulino nang burine Semar wis kulino dituti dadi kowe kudu entuk bagian. Ya. Aduh. Langsung masuk e. Ngono. Ayo langsung masuk ora. Ya. Do lungo sing apik? Nggih, Pak. Gareng ngarep. Wo, kandhane ngeyel ora. Sing ragil mburi dhewe, ora cenanangan. Oh, to ya. Kene no. Iya, iki arep pindah kok. Gaduk-gaduk ora. Mundur ora caket-caket ngene iki. Sing apik. Ha iya, mundur Pedro. Lho, kok kowe ngarep meneh? Lho. Gareng ngarep Petro nomor loro. Aku kari dhewe kok aku dadi ngarep. Aku bapak akon mundur, aku ya mundur. Maju. Ha iya. Sini. Wis ngene iki tertib. Ha iya. Kecedaan. Ha iya, Pak. Loh. Loh. Aku sego rasa pindah, rasa pindah. Iya, iya. Aku sing pindah. Iya, iya. Ini ya tole. Waduh ora krungu truk maju. Engko anggere kon mundur lah kamplengi itu. Aku tak omong karo kowe. Ambo omong. Ngomong ora mbayar kok ndadak omong. Menengo ndak rampung-rampung. Meneng. Meneng-meneng. Dek wingi iki aku ngimpi Petro. Alah, ngimpi wae pamer. Impene bapak ya ora kaya impenmu. Impene bapak ki mesti eneng artine ya, Pak. Yang artinya. Gom, rumah ini ramai. Yang mana ya, Ben? Wah, uncal ki lho kowe. Ya wis. Wah. Muni entuk masa kok senenge ra jamak-jamak. Pikirane berkembang ya. Ayo. Ora kanyono-nyono lah kok aku ki duwe gawe mantu Petruk. We. Gong, we. Dadak dikon. Men bapak ki marem ki adewe kaget. Oh ya, heeh.
Ngimpi apa, Pak? Ngimpi apa, Pak? Gong. Ngimpi apa, Pak? Aku duwe gawe mantu kok sing tak mantok kayak iki Bagong. Welo, welo. Gong, welo. Mongko kowe tak kandhani. Pripun, Pak? Pripun, Pak? Bareng tak goleki mantene wedok iki ora ana. Welo, welo. Gong. Welo, medun. Welo. Kegedean. Iki pralambit apa lah kok atiku ora tentrem, atiku ora penak to, Le. Nyat langan ning kalangkuan aglar. Aglar pandan moncar tinon lir kekonang. Oong kasoran pacaring purnama ing gekono dasari mongso katiko imohana wenging ujungan colo oong oong jadi ngantos pari pesami mbak Wacono Kasaru praptaning Raden Arjuna karya kaget ila Semar Badranaya wau. Arjuna esmunya kang kamanungsaniro ong ong ndara kula kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih den yo Semar ndak tumpu pangestu tambanana nggih kula ngaturaken sembah bakti kula kunjuk ndara ya ya nulo garing tak tompo kula ngaturaken bakti kula kunjuk den ya ya petruk tak tompo kula ngaturaken sembah bakti kula kunjuk ndara ya Bagong tak tompo sumengko pengawak bojro tindakipun sajakipun kaya namung wigatos den enten apa napa ajeng andi ingkang ngadipun Semar sak anak-anak kula dherekaken ndara napa dos pundi kula aturi paring dawuh Semar kula aku tak kondo karo kowe ya Semar nggih pripun kok semune rada wigati ora ngira babar pisan lamun dina samengko ana salah sawijining anakmu ingkang gawe wiranging para Pandhawa sinten napa Gareng napa Petruk napa Bagong kowe tak kandhani kowe tak jarwani Kakang Semar salah sijining anakmu wani mlebu ning taman Kadilengleng negara Ngastina nggih bang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati apa kaya ngono kuwi patraping pono kawan apa kaya ngono kuwi tumindak sing ora mbebangeri marang asmaning para Pandhawa wah lha niku wis kliwat saka ora becik banget nek carane kaya ngoten niku kula ora sudi duwe anak sing wani tumindak kaya ngoten. Sinten ndara anakmu Bagong Kanggong?
apa ya Mir? Nata isi raya anak sampai naik dewe. Ah, Bagong kowe kok setan kowe? Kok kaya ngono kelakuanmu iblis kowe? Bagong kowe ngisin-isin ki bendoro ngisin-isin ki kula warga. Gong. Sembrono ya sembrono ora kaya ngono itu kok banget nek sembrananmu kaya ngono kuwi. Sik. Kok siyek? Ada apa? Aku ranguyu. Ngundak mentok jak sembrono. Ada apa? Kenapa? Daramu tekan kene ngendikake nek kowe tumindak kurang ajar karo daramu Banowati. Mir, he. Sapa sing ngomong ngono? Daramu Janaka. Gus. Agus. Agus dungkulmu kowe. Ndara Janaka? Piye? Sampeyan iso ngendika kaya ngoten niku dasare napa? Ampun wonten paring pangandikan sing boten wonten nyatane lho. Niku mboten bener kaya ngoten niku. Sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Dewi ingkang ngadu arep karo kowe. Malah Koko Prabu mbok gawe wirang Bagong. Aku isin duwe ponokawan kaya kowe. Bebangne. Ora sing bantu aku jijil lho. Kula niku tengok karo bendoro. Terus wajibe aku ing matrapi pahukuman karo kowe. Aku mene Ndara Janaka. Kowe tak pateni. Ya trimo mlayu ora salah. Piye, Pak? Telepon, Pak. Piye, Pak? Aja meneng wae Ndara Janaka nek wis ngono kae tegele ra jamak-jamak. Engko bakal nek disuduh. Piye, Pak? Aku ya bingung. Ndaramu lah kok ana ning pancen lupute Bagong wis ora. Ora iso diapura. Iki piye ya? Piye tra iki lakon iki tra? Aku dhewe ya ora ngerti. Kowe kok meneng wae makler ya aku. Setan ora ana kanan kaya ngene kok isa-isane turu lho. Kok turu ora ngrembug karo kahanan kok. Dinteni wae nang negara Ngamarta. Wah, cilaka iki wis. Iki sing jeneng disebutake ora mangan angkane ning kletus pelok. Apa ke jenenge? Aku sak rumake nganu ae lho wong. Ngomongke apa jenenge saloka-saloka sing apik ngono lho. Ora mangan angkane gabul pulute. Edan tenan. Wah wis, monggo Ndara Janaka wis nesu karo wong wis ora. Apa jenenge? Aku kerep lali ta iki. Pandang bulu. Kowe iki nek ngadani wayang ora guyu-guyu. Marane aku melu guyu ora. Ora pandang bulu. Kenapa bulu dipandang? Ini ora mlayu sifat irung. Ngrekoso urip ora. Sing jeneng sial ngene iki. Rekae mlayu ngidul bablas jebul segara. Wah, iki nek Ndara Janaka tekan kene, arep mlayu nanti kowe Bagong. Kowe ketemu karo segara, kowe ora bakal nyemplung segara. Nyotam manono. Zlep. Aku wis melangke nek ditusuk, ku nek terus dinengke wae ora apa-apa. Nek nganti krisis di ngono-ngonoke.
wah kena ngusus lara tenan. Pedot ususnya mati tenan aku, wes. Piye ya? Saya cedak. Wes eh. Mbangane aku urip ya men gawe sastra wirang. Nyemplung segala tak ikhlas kaya patiku. Nem. Titip anak-anak ya nem. Aku pokoknya tresno karo kowe. Aku ora iso ninggalke kowe. Hatiku tersentuh nem. Kene ora iso pamitan karo kowe, aku arep golek dalan ning pati. Aku menyawang potomu. Ning gon mata wis suwek. Dadi kowe kaya picak. Ora apa-apa, nem, ora apa-apa. Titip anak-anak. Aku tak nyemplung nang segara golek dalan ning pati wae. Ana engko nek aku nyemplung tenan. Blung. Pamane lho iku pamane. Terus kok kemambang ning banyu. Ya nek langsung mati, nek dipangan ikan hui. ikan hiu ndek kok hui. Ya nek nggon le mangan langsung wuto, nek weteng tok. Ngono. Ora mati lara kena banyu perih. Wah, wis cilaka. Ya nek aku le nyemplung ki kolorku ki kenceng. Nek kena ombak terus copot dhewe. Cokot karo piranha. Letus. Nggone ndas tok. Maksudnya ndasku iki lho. Apa ora lucu? Uang kok tanpa sirah ra ya. Wah, wis jeneng ya wis men. Wis bangane ngrekoso nyemplung negara wae aku. Uy. Untung aku sithik-sithik iso renang. Iki jenenge enggak. Enggak kira bakal klelep wong sikile ngisor mancal-mancal. Aku nek enggak nek saya kesel mati kesel iki aku. Moko segara jembari ra jamak-jamak. Setan ki terus bocok. Tak kira iwae. Tak singgol kok ambyar. Dalah. Lah kok ora pangling mula segara hawane panas. Akeh buruntaya ning padha sambat-sambat. Wah lah kecemplungan Bagong. Kemambang mbuh mati mbuh urip ya tak saute tak ajak ning gisiking samudra. Thank you.
Maraino semua bang pangaruno katine traning uga rapuh sataning kokelo ring kanikara saketar om kene donga engkong ler wowo sing pine panca jati ambruk. Semene gedene iki. Welu de mata bareng. Apa iki sing jenengke nganu apa ya? Kura-kura. Jagatiwa Bathara. Weh. Sangusan sistem. Gila dalah. Se. Cengengesan. Bagong. Kowe sapa e? Lho, ora basa karo ulun. Oh, kowe ulun. Ulun iki dudu ulun. Wah, tak tonyo kowe. Terus we marai bingung iki. Mau muni kowe takon marang ulun berarti kowe kan jenenge ulun. Kita ora dong, kita dengkulmu mlocot. Aku Bagong dudu kita. Ngene Bagong, ngono. Ngene. Kita tak kandhani. Piye dundang saiki kita? Narto kandhani. Lho, kita ki kowe. Paham? Wis ngerti nek kita ki aku. Kowe ulun to? Iya. Lah, wis dadi yo. Are ngomong apa? Ulun kandhani. Lho kuwi piye to are ngandhani awake dhewe? Ulun iki dewa. Dewa? Iya. Ulun dewaning samudra. Wo, sing tunggu segara. Iya. Kita mbuya ngerti. Wis ngerti kok sik mbuya. Dikandani kita. Kita ngandani mbuya berarti kita itu ngerti karo mbuya. Ngapa kok petite tekan sirah bareng? Ulun buyer. Pripun? Panjenengan pukulan to? Iya. Ah, kene ngerti. Pukulan sapa? Pukulan Sang Hyang Baruna. Lho kok kaya bis. Rodane endi? Bagong wis, Bagong wis. Pokoke nek urung bubar urung arep leren lek kumbanyol. Iya. Ulun iki Sang Hyang Bathara Baruna. Bagong, ulun bakal takon lawan jeneng kita. Kita ora ono. Kita kuwi kowe. Apa to sababe jeneng kita nganyut tuwa ana ing samudra? Nganyut tuwa ki apa? Lalu kepengin golek dalaning pati. Ora ketemu e.
golek dalane ing pati iki angel. Penak golek dalane. Burung. Lagi areng ngono kae di waya. Jane kaya do pinter-pinter. Soleken barang dolo pimi. Merga nganu pukulun. Kita sampun mboten saged gesang wonten ing Madyapada. Iya. Amargi kita menika bingung pukulun. Iya, iya. Kita bingung karena kita dipunarani dening Raden Janaka. Kita menika tumindak mboten sae kalian Dewi Banawati. Ya, padahal kita mboten berbuat seperti itu. Yo Bagong, nggih pukulun. Pripun? Sampeyan ra iso gagas lakon sing dilakoni dening kita menika ta? Mula terus kita golek dalaning pati. Mekaten pukulun. Ulun ing nyelametake lawan jeneng kita. Niki kula malah bungul. Gumun kok bungum. Kula malah gumun pukulun. Kok dadi kita kok mlebu teng drung banyu kok mboten iso keplepeken. Saka daya ulun. Pinten mbot? Lho. Daya ulun iki kekuatan ulun. Kekuatan ulun sing dipareng marang kita. Iya. Sip. Kita ulun kandhani. Napa Bu Ulun? Bisik-bisik napa seru? Seru wae nggih. Napa Bu Ulun? Kita kudu bali marang jagat Padang. Yen ana lampune. Wis Bagong wis. Kita kudu bali marang jagat Padang. Tegesan, tegese. Arang pakaryan biyen e. Sanjuki tegesan aku. Nanging kita aja wujud Bagong. Terus ulun dandani. Ngelek tak tonyo lho Bukulun. Kula gelem didandani ning kudu apik. Mergo kula niki wis elek. Didandani ya elek mau lho. Bakal apik ulun ing kendandani. Ulun paringi busana. Kita kuwi kok nganggo katok kolor kaya mengkono. Anu Bukulun napa? Kebiasaan. Oh iya. Ulun dandani. Wujud menapa? Manut karo jeneng ulun. Ula ora. Menut ulun dandani sono apa? Wis manut lan jeneng ulun kita nggo ulun paringi tetenger lan ulun paringi pusaka supaya kita bisa mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Wah. Berarti Bagonge loro. Iya. Kita-kita. Kita-kita. Iya. Keparat. Panos maning jajalanan. Gugu karepe dhewe desdruk semalane naglag-lagi bumi terus sinen iku sing membo dadi kula pukulun-pukulun ulun boya bakal njrentrehake nanging kita iki kudu nyambut gawe dhewe. Oh iya siap. Sago, sago. Kita ulun dandani. Siap sendika ngestaken dawa. Siap kula. Pukulun ampun ngelucu sampean iku dewa. Malah siap gerak barang. Ing tan samar pamoring sukmo sinukmoyo winayo ing asepi sumi mentalanging kalbu pambukaning waranana Bagongan lemet renteng kleru. Wush. Kula wujud napa Bulun? Kita wujud satria bagus. Tan prabidu ya Raden Janaka. Mudiar kowe. Angus sasik ronda-ronda. Ketemu tak takoni, nyuwun kagungan garwa Mbak Dereng.
sing kakung anu bojo kula sampun pejal langsung tak kedhepi cening. Kita ulun dandani bagus kuwi supaya kita mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Kita mlaku wae tapa ngrame. Aduh nggih Setika, wah kudu golek tempolong iki. Nggo ngopo? Anggene tapa ngrame ya dompreng. Tapa ngrame iki tetulung marang sak pepadaning urip. Mongko tanpa pamrih. Sendika. Ulun paringi wujuding pusaka. Ngono apa, Kulun? Arane watu gumuk. Napa? Watu gumuk. Sing cepet, gumuk ngoten. Wegah ulun dewa kok didhawuhi. Niki, Bu Kulun? Iya. Kancing gelung ora ana, nggih, Pak. Sak wae, iya. Lajeng kita le minggah wonten kayangan kan pripun ulun? Ulun mapano ing petit ulun. Petit sing pundi? Petit iki lho. Iki petit. Kula mancik mriku ulun nuncalke tekan dedaratan. Sendika ngesaken dawuh. Piye jengkolmu kowe? Daratan tan iki kono kok mlayune rono. Tambah jero. Rumangsa ulun kok ming menungsa kaya ngene kok. Mula kita madhep rono, nggih. Wis tata-tata, sampun Bukulun. Ulun nuncalke. Eh, kita kuwi rung tak paringi jeneng. Oh iya. Lho kok merangkul dewa. Lakon kok lali. Ulun paringi tetengel begawan godo gitik. Jare bagus. Pendhita ning enom bagus. Ya ora masalah. Gawan godo gitik. Wis ulun nuncalke. Nun niki ngestaken dawuh. Mrata jaya mrata imbang yen padha-padha. Sapa sing arep kira-kira memirang karo aku? Tak cedhakane negara Ngastina kaya ngapa kahanane. Ndak sawang kowe ngoyak-oyak Bagong kasinggihan mekaten. Lah terus Bagong piye? Kok ora Bu. Kula sampun mboten gadhahi raoske calon Bagong lalu mlebet samudra. Lho. Bagong lalu mlebu segara? Inggih kasinggihan mekaten Kok ora Bu.
gak tanpa petung dikandani karo wong tuwa nanging kowe ora gugu mara coba sawangan kaca paisan iki Arjuna. Mara gage sawangan kaca paisan iki. Pundi kok Prabu iki to? Gunakno permana jati netra batinmu gunakno sawangan epe-epeipun Kakang. Ing Kagya Trisang kapirang rinangkul. Rinangkul kinempet kampet. Dosang reknaning bawana. Ong. Ong. Manus maning jajalan katone nyemplung segoro jebul malah minggok dalan mapan ning Taman Negara Ngastina kendharat maning sanuwa bagong. Sesumenan yang masaknya aku aja bayam ya. Inggi. Atau batu mas babi pun kenapa? Aulah batai odoyan. Wes pirang-pirang di rumah panen kini koming kangkung bayam, kangkung bayam, kangkung bayam. Padake sapi. Iyun kapun tenli lu ramah ke. Menapi kesakan menopo-menopo aku lah kartun tuh badi ngeladosi. Ah, iwalah. Seorang-orang ini. Nerana iwa yang ngetok sandal jepit kaya digongso lali mamah sakayange batu-batu kan penjeran nika kok ngendikane kok mesti sarwa sembrono lho Kakang Mbok kula ingkang sowan Kakang Mbok. Dimas Janoko inggih. Apa Dimas? Mboten nginten babar pisan. Menawi ponokawan kula mbebangri asmanipun para Pandhawa tumindak ingkang mboten sakmestinipun Bagong menungsa sing kaya kowe. Ten dawuh Ndara. Kenapa kowe mapan ning Taman Negara Ngastina? Yang-yangan. Bojo edan. Mboten edan mang takon to pasangan kula. Kakang Mbok, menapa dipun aturaken Bagong mriku leres? Batu-batu wis kene mangan kuramu ya, Dimas. Yen to satemene atine Banowati saiki wis wuto, tak caosake marang calon guru lakiku. Guru matematika, guru matematika. Iki menika badhe kula sembah, sembah kan badhe kula sungkeme namung ki lurah Bagong. Nyuwun pangapura ya, Dimas. Kakang Mbok, laku dados mekaten lampahipun Bagong. Kowe ingkang malih kiblate Kakang Mbok Ayu Banowati. Janaka ora trima. Ditenono aku ingkang bakal merwasa lawan kowe nadang dialing-alingi Kakang Mbok Ayu Banowati. Aku ingkang bakal merwasa karo kowe. Wah, ganggu terus bocah. Wah! Janaka leres Bagong mapan wonten ing taman. Terus kula mutaken mboten purun badhe kula cempalani Kakang Prabu kula dipun getak Bagong saged kontal saking lebeting taman. Kandhani kok ngeyel kowe kuwi mula aja sok kesusu. Lajeng sak menika kados pundi? Wis rasane ndi-ndi. Iki mengko nek ana pawongan teko ya kuwi bakal gawe padhang kana Negara Ngastina. Lan bisa madhangke kananing Yayi Ratu Banowati Kakang Prabu nggih paduka kanjeng Kakang Prabu.
ana pendhita tuwek. Tuwek keklek mlaku kaya wis ora kuat. Rambute mbrondol sapa? Ora ngawur kowe. Bagus tanpa cacat. Kuwi tejo pamulu jenar kaya kencana. Jati kencana. Wong iki sajake rada edan. Edan dengkulmu mlocot lho. Karo ratu kok ngontake dengkulmu. Kowe iki sapa? Pandhita Kleyang kabur kanginan. Mendung kebaratan. Ing ngendi tibane? Ya kuna ing paman dunungku. Sapa jenengmu? Takon marang kita. Lho. Aku iki takon karo kowe. Oh iya ndek lali aku wis ora dewa ndek iki. Takon marang aku. Ya. Begawan godo gigitik. Melu guyu. Ayo ben gayeng. Godo gigitik dasar ora nyata. Janaka, wonten paring adaw. Ana pendhita tuwa jenenge Godo Gitik. Kowe ora takon sapa jenenge adimu, adiku iki? Ora sudi. Ngopo takon? Ora tepung karo seneng mburimu kuwi. Iki adikku, adimu sakaremu, kakakmu sakaremu apa peduliku? Wangune sajake kowe mendem rasa ora penak karo adikku. Iya ta? Ketara ora gelem tak tepungke. Tunduk polpen wae. Cekat-cekat. Yo. Karemu ngomong nyegat aku. Aku arep njaluk tulung. Mung biasa. Njaluk tulung jilek biasa. Kata-katane ketok. Kata-katane ketok ae apik. Ngalem-ngalem ra urung. Nek aku sini sik. Ah. Biasa. Sok seminggu tak balik. Ah. Ora usum ya. Wis kulino ngapusi kok diapusi ora. Aku kok kaya apal to karo guyonane bocah. Ais ora macam-macam. Urung wancine kok wis dapalke. Sapa iki nyolong rokokku? Aku njaluk tulung karo kowe. Njaluk tulung apa? Ana maling ning negara Ngastina. Mbok dikandhake Rama. Rama sapa? Lho, Rama. Ana maling. Wis apal tembang barang ketok kok saya apal aku. Ah, saya wis ngetarani dhewe aku. Kowe ning negara Ngastina nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong ning negara Ngastina, kowe njaluk apa tak turuti. Asri, tenang. Aku njaluk patine. Wong bagus ning mburimu kuwi. Lho. Iki adiku arep tak jaluk patine. Wis ra iso. Gelem ora? Gelem. Tenan. Oh. Ngapusi tenan ana, katonke dosane. Ndi menungsane? Ning taman Kadileng-leng. Taman Kadileng karo taman sari ngendi? Taman Negara Ngastina, cak goblok banget ora. Taman Kadileng-leng iki taman Negara Ngastina karo taman sari beda goblok. Iso ya taman nyang. Ora. Keterangane iki sing gawe nasibku sengsara. Lho sapa iki? Waduh. Ah, semis suarane padha. Rupane ya padha, suarane padha. Ya padha wae. Wae lah edan. Mulane kok uripku ketoyong-toyong nganti cemplung segara barang. Iki manusane kowe ora waton bisa ngucap. Wah, jan wis. Ora iso dirasake iki nek carane ngene. Sing ngomong sapa ora ngerti mongko iki disiaran disiarke radio. Konco tani. Lagune karo konco petani. Kowe arep ngopo kowe? Kowe wani gawe kisruh negara Ngastina. Kowe sapa? Begawan Godo Gitik.
Eh, bakal ngerampungi nyawamu, ah, mati dah aku, mati bareng tak wujud nih. Oi. Nek perang cara dalan-dalan biyen ngono kuwi ya, Mas. Wis serem banget iki. Esuk-esukan cah-cah do nangis kabeh wis. Amene ngene iki mbok yakin. Mbok sapa wis to? Bapakku ben. Amu. Kowe esuk-esukan mesti saura-urane jangan bening. Saiki kok kowe mung jenang. Perbedaannya wis akeh banget perbedaannya. Iki cerewet bae ngopo to kok cacang nengku dhewe kok ngopo? Ucap kacarita. Kemlawi astaning Begawan Bodo Gidhik. Mendhet pusaka iki menika sela gumuk den tutukaken wonten mestakanipun Kilurah Bagong. Ical wujuding Kilurah Bagong. Nenggih. Gandarwa. Sapu jagat ing tenggo ringin kurung negari ing Amarta. Begawan Bodo Gidhik ilang wujute babar iki Lurah Bagong. Pendhita mau wis babdar Bagong kok melayu. Kresna kok kaget. Lah wong sing jeneng wong kaget iki ora kanyono-nyono kok teratapan dhewe kok. Niki sing dadi Bagong. Oh, iki to. Inggih sinuwun. Lah wong kowe iki rak jem sing tunggu ringin kurung negara Ngamarta. Ih, kasinggihan mekana. Lah ini ngopo? Ih, namung dipun timbali. Gusti Ayu Banowati tuwin dipun dawuh supados mimba wujudipun Bagong. Sik ngono, sok meneh. Oh, Ndeng. Sok meneh iki ora ngono kuwi. Gawe kucem asmaning son. Aku ki wis berbuat apa, berbuat becek. Oh sampe nakmu dhewe. Anjur terus piye iki maksude? Jlentrehe crita iki piye maksude? Kowe dadi Bagong iki terus maksude apa nggawa wahyu? Apa nggawa kanugrahan? Apa kepiye iki? Kudune rampung. Wah, kula mboten ngertos menawi niku. Ora jelas iki. Lakon dah jelas. Wes ora ana kudune kowe nggawa wayu apa lah wayu tetean apa. Ngono kuwi. Oh inggih kula kemutan. Lah gawe-gawe iki. Gawe-gawe men supaya ndang rampung. Kula namung dipun dawuhi estunipun Gusti Ayu Banowati anggenipun mekaten menika janjanipun namung nanjihaken katresnanipun Prabu Duryudana. Ngono inggih. Ya wis. Tak tompo mlebu to Bagong masuk ya wis ora apa-apa wis kono kowe bali ana ringin kurung-kurung nyuwun pamit. Ande bimo kang simonato ngasas mawalin dulawan angin. Oh ing oh Kresna kakangku werku dara piye Bagong eleng kono sing luput dudu Bagong nanging sejatine ana ingkang mimba Bagong sapa
Jim sapu jagat yang mapan ning ringin kula negara Ngamarta tilas patih Ngendra Prasta biyen. Wah. Koko Prabu. Menapa sampun wis Janaka? Kabeh wis katon padhang ya mung ana siji-wiji kudu tok lakon iki menapa kowe njaluk ngapura karo Bagong Bagong Nun njaluk apa iki njaluk ngapura mboten dados menapa Ndara sedaya menika kedunungan ina lali salah apes intip lan mati iya semene nek tumandane ampun ngantos sak kempenake dhewe ke iya dipetung tunolan batine nek tuno ya aja didol nek bathi ya didol bareng-bareng ora edan kowe iya kowe ngapura karo aku ngapura iya bab Semar anakmu isih urip ah Bagong ah. Petro, anakmu isih ah Bagong. Gareng adimu isih ah. Kok senengane ora? Kresna, Kresna. Kula wonten dawuh Prabu. Dene ndi? Wonten mriki kok Prabu. Nendi, nendi? Wonten mriki kok Prabu. Aku lagi iki menung sanes yang nyolong ya Ratu Banowati mboten sanes menika lho sapa ning menika Jim Sapu Jagat ing tenggoringin kurung negari Ngamarta lho Jim Sapu Jagat inggih Malik Bagong inggih ngobrol he lah edan tak kung yo, nek dodok iki sing pas. Sampai di Gondoro Werkudara nyisihke Wadyabala. Wadyabala ngendi? Wadyabala ngendi? Ora ana Wadyabala kok disisihke. Nyilih ndase.
Bye.
Sepindo kumbang
Bendo kumpang hanga caping awang hing. Susuk angin mending gone Bilaing awi kena mastu pranomo sidem awi kena mastu silat meringwang jagat karono siran tondo kawisi saning bisono sono sinamung lang lopes tumasus tantum lambaing budu jinantur tutur katilo tulo tulat melat ding baratio binur sitong ngopo pramnis koro karono giyotum yang jaman burwo bilar ditameng lalu tomang ketika pasan aring gupito tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dimadining wayang murwo bulakan ikundoli narik ruting boso dumeng kuno ngomusurosun ini narasaya karaus mulat jari rohang rosawani meruhin diri rosong mongsong rumangsani lirjal mo ngilu koco Jarwes rinakup caing carito lo beciwis gemelar jeneng pagliran yaiku sejatin amriksani pagliran dinggin purwo Suryo condron darum yang kartiko pinurubo kudrating kawoso sahaira trihangi dari bawono purwo tekeng duksino gilir kemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad pedukulan tangkar tumangkar kuyusir rambun kuyus jawa pating kerembia Dado padangin kutu-kutu alang atoko Brun wonom yang brun tuyo dado brana antar mpawi jalan Padang terawangan nari sanggubang rawi Ingeng asamer bahani jagat Mungging jagat ditang duk mungup-mungup Mungging hanggrani bukir abang merengangah Lamun kaiksi ayahan dilato bumi soyo dangu sumunu sanggubang arko Katon semua belak kanan kiring abang ismu jenar Kaprabawan nari sanggiwang basonto tanem dewa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung kuwi nemlan gendanu kasiring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha migo tanpa tawis dangu salah ing kawula dasi dene warsa ngupaya buga garap tegal sawai Anglur seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul galukune anggiring rojo kayani sawane ana pirembagan somoro wangi Sanggiwang Arko saya dangu saya inggil katon sunari jagat pus katon melok jeneng ing bapak-bapak lur kidul wetan kulon sunari jagat kang samrubut yodo rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ana ing madani kekuwunging pertapaning soko limo yang pertapaning soko limo kawis dengan remu-remu Sanggiwang Arko sumunar semune hanging semiseng seming swasono anggi mapan wonten ing sak jawining telatan negari ngastino wonten satu giling pertapan ing dat ngali lokaling salju swasono kang sarwa miring weh waroto awarni biru beburian Cahya wilis menes pindho winangun kang sarwa pantes garis jemeng hangga genceng sinusul panjengan kayun gung manglunging jurang jinangkepan linggak linggok linggeng toyok mericik datan kujiwa bekasanan joking tebing dadya grojogan
dasar pasiten subur mibur mirah toyo pramila sagaduking paningal kinembung ijeming gegodongan sinlo panjraing puspita manca warni lamun katon saking mandrawa yayah babut permadani ginelar hangemuli madaning pertampaning soko limo lurung-lurung mangajet minggah ing ngargo katraning minangkun talundakan kinajek saben sak jangkah ambali katingal inggil agul-agul watu lintang pinggir ginapit perbatang kayu gurdo jeng janglot walik lartuin wali kukun dadu katingal sentoso minangkuning kono toto lungguring budaya tuin bobot derajating panembah datanti nilar tandane dene saben sak pandeleng katingal wonten bali palereman sinartan sasono panembah mering gusti pewangunan binangun candi tinundo tundo atekatekang sadaya selo perboto kukuh bakuh kegandangan nora ginggang ginambar gambar ukir lunglungan bongkoting soko sinongga umpagung apindo sirah yakso dawaning blandar wulung topo adapurno gorojo hanyongga pepayon selo cendani gilar-gilar yayah sising mino jaladri sisi kanan keporong arso wonten puro pamujan katingal hayu hayem hangayomi labet sepiling swasana kasembuh mintiring maruto midin temah bangkit hama mangun orming poncondriyo dedep didem tanwon nyabawing keng kabar samung swaraning wasupitring keng samyong idung mantram sakti sinartan puji santi rahayuning sagung dumadi Lasin nonton wawin yang menggamat daning pertapan soko limo menikut warnane pujang ganing perut jongastino peparap dah nyewang durno yosang kumboyono yosang durno pandito buntas kawri sidik paling air sabarang pangantikane dadi turtukas singungan kasekten linangkung bebasan dinata mendat jenro menter kilombak bengkung sinuduk putung pilot datana mokalamun sinengkaken ngaluhur Senugroho dening Nalindra Ngastina minangka dados guruning Sangya Parasata Kurawa tuwin pujangganing Praja Ngastina Risa Joko sang penemban Durna sawetawis dhateng sowan pun negari Ngastina amung lenggan madaning pecrabaan pertapaning Sukalima sinebo sangganing para cantrik mangyu jejanggan dacan kantun sowanipun ingkang putra niki Bambang Haswatama. Riwisna mulat sowanipun ingkang putra Sigra Medhar pangandikan Sang Tapa Begawan Durna. Dadya kumangun jeneng pangandika Sang Tapa Pandita Durna ingkang dereng kababaring lisan. Niring ulun kapurba risang merbeng erat Thank you.
Sretinon ning pasé wakan pusana maneka warna Peteng Udyana Myang Pancra Sarwarakma Manek Nara Narawakta Prabanya kang su merat kenyaring teco sabaran mangambar kumas kum Rah
kang samyo halenggah neng dampar kencana sumunar prabanya lir Bathara Darma kumelarang apa kang samyo sumewa dinon kadi samudra pasang kata kang samyo trapsilo nganti wicilengkang sabto pangandika sang abupati kondok bleguduk semalu gembel semorante semorante hawelo hawelo anak anong anin ditobot samur sit iso mikul dur mendem jeruk karo wong tuh aja mung kandhek ana ing pangucap nang kababaro dadi pakarti satama odo kandir harjo samprap tamu nang pesrabakan soko limo kene ngger anakku swatama bocah bagus nunamit pasang kaliman tapi tina bina ini loh duni dumawain tawang tuwang orang memperemban wantar sabdo pangantiko padiko amji datang wiswanipun ingkang putra pun Bambang Suwatama keparang lo ngaturakan sembah semua ngeming pangabek diku loh kunjuk sandap cenilo paduko orang memperemban durno ing soko limo orang memperemban oh iya iya ngger tak tompo gawe gede ni ngerti ni wong tua orang liwat pengestu ni wong tua tanpa nono ya satama lopun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan ya nadyan akeh sanggane para santri manguyu jejanggan ingkang padha suwita marang ngersaning wong tuamu nanging kabeh ora ana ingkang nguju prana ana penggaling Purnama kejaba amung sira kula bocah bagus mula tak caketake nggon namu sowan ana ing ngersaning pun Rama ya ngger estunipun kathah tandha pitaken saklebeting manahipun ingkang putra pun Suwatama Rama Penemban sampun sawetawis wekdal jeng ngandika Rama Penemban durung mboten kepareng medal saking pertapan Soko Lima malah saking panginten kula sampun pinten-pinten candra paduka apa-apa Penemban durna Rama sesembahan kula mboten sebo caos wonten negari Ngastina nyuwun pangapunten menawi ingkang putra kinenten kladuk wani kirang gedugi namung nyatanipun gesangipun Kanjeng Rama menika namung sinanding kang putra pun Bambang Suwatama menawi wonten lelampan ingkang sinandang dening paduka Kanjeng Rama tartemtu menika ndadosaken prihatos raos manahipun ingkang putra pun Suwatama Rama wonten menapa lan wonten perkawis ingkang kados pundi ingkang ginebeng wonten saklebeting penggalih jeng antika Kanjeng Rama Penemban menawi kapareng kawedhani kakathah tumuntun kababarna nanging mlayu wadi tumraping para santri, para mangyu jejanggan
Monggo kula dherekaken manjing salebeting pertapan pepanggihan Catur Netra kelawan ingkang putra pun Bambang Suwatama. Rama Penemban dateng sinten malih jeng ngandika Rama Penemban badhe paring dawuh menawi wonten ribet penggali paduka kejawi dateng ingkang putra pun Suwatama. Menawi wonten kogel kagelan penggali paduka dateng Priyagung Astina mugi sak mangke mboten kados mekaten menika ingkang paduka Kanjeng Rama tindakaken nanging langkung prayugi menawi tumunten sowan dhateng negari Ngastina lan munjo atur kersanipun Kanjeng Sinuwun Prabu Duryudana menawi ngantos kateman mekaten kininten paduka Rama mangke badhe merengkang dhateng pranatan nalindring Ngastina Prabu Duryudana Rama Penemban. Anakku nggih, anakku wong gagah. Anakku wong Sentosa Swatama. Nggih, wonten timbalaning ngadhawuh. Lantep panggraitamu. Gagapi marang kanane wong tuamu aku. Aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, Jongger. Dene ana aturmu ingkang nyuwun periksa marang wong tuamu aku apa to sababe dene Begawan Durna pancen sawetara wektu ora metu saka ing pertapan Sukalima. Lan aku ora nglakoni se bocah sono negara Ngastina. Wis pirang-pirang candra suwene pancen tak sengaja, pancen tak jarak. Aku ora se bocah sono negara Ngastina. Merga tumrap Begawan Durna, nggonku se bocah kelawan negara Ngastina mau mung manut karo rasa pangrasaku. Nun sewu. Ingin dipun mestani nderek dhateng raos pangraosipun Bapa Penemban Durna menika kados pundi? Ngene ya, Gen. Sing jeneng ati ingkang sumpek ati ora seneng kuwi nadyan tak rewangi se bocah ana negara Ngastina. Mengko tiwas aku ado-ado sowan menyang negara Ngastina, yen to didangu dening anak Prabu Duryudana aturku ora kepareng nuju prana marang penggalihe. Apa ora malah jeneng aku gawe susah penggaling anak Prabu Ngastina. Kang mangkono. Kininten Begawan Durna kuwi kinira wong sing ora ngenggoni marang tuane. Inggih. Kejaba saka kuwi Sukalima kuwi bumi perdikan lho Asatama. Sukalima kuwi bumi perdikan tegese Begawan Durna madheka ning Sukalima kuwi ora kebawa perintah negara ngendi-ngendi ning rasaku merdika. Ya mung emane kamuktene ning Begawan Durna kuwi pinaringan dening panjenenganipun Sinuwun Prabu Destarata. Aku dijunjung derajatku Sri Nugraha Kabrewado menika dadi guruning para Kurawa. Mula tumuli aku ngenyam kamu di negara Ngastina. Nang yen perkara uripe Begawan Durna kuwi ora kabanta dening sapa-sapa, ora kabanta dening negara Ngastina. Mekaten Penemban. Dadi upama aku ra sowan menyang negara Ngastina kuwi ora dadi perkara apa-apa. Yen to anak Prabu Duryudana ngerti marang kahanan Sukalima kene. Mekaten Kanjeng Rama. Iya, Nggih. Menawi telu mekaten tumunten sak mangke kula badhe paring nyuwun dawuh. Menapa tengen dados sababipun nggih paduka Kanjeng Rama boten kepareng sowan dhateng negari Ngastina. Menawi wonten boten repotipun pertapan sampun ngantos kapenggalih piyambak ingkang putra pun Suwatama sagah mbebantu dhateng paduka Kanjeng Rama sak boten-botenipun ingkang putra nampi sabdo pangandika paduka menapa kedah kula tindakaken kula boten badhe suwala. Nanging kepareng paduka Mbah Barana dhateng ingkang putra pun Bambang Suwatama Kanjeng Rama. Menawi ngantos perkawis menika kapenggalih piyambak tanpa ndhi sak mangke menawi boten kiyat penggalih paduka Kanjeng Rama tan wurungan namung ambebejer dhateng penggalih paduka ing mekasanipun dawahipun dhateng lelampan ingkang boten sae. Dinten samangke kula cemadong dawuh. Kula aturi paring dawuh ingkang sejatosipun Kanjeng Rama Penemban. Suwatama, Suwatama. Ih, wonten dawuh. Para maju wonge. Majuwa tak jarwani jati ning lelakon ning Begawan Durna iki Bambang Suwatama. Hendra ingkang musbutorum. Siliring Samirana bre Sekar Gadum
ngas kandanyo mawek rara srenaning griya om om Satama wonten dawuh Rama Perban. Kowe iki anak pendhita kok nggo werek ra ana batune dikekke wong tuwa. Nyun pamunten wonten ing gimbolan kula menika kathah sanget. Ra ya dipilihke cah bagus, cah bagus. Inggih, inggih. Ngene ya Satama wonten dawuh. Sejatine kowe tak kandhani. Nggonipun bapa ora sowan marang negara Ngastina kuwi temene ora kok perkara. Nggonipun bapa kagel kogelan marang priayi luhur. Negara Ngastina kuwi ya ora. Apa meneh pun Rama wis jelek suwita marang negara Ngastina ora, nggih, ora. Kowe tak kandhani ya Satama. Tarewange kaya ngene iki sing tak goleke kamukten kuwi kowe. Nganti Begawan Durna persasat sikil dienggo sirah. Sikil kadang kala aku kuwi pendhita ning kudu tumindak elek. Kuwi janjane ora ana sing tak labi kejaba ampung kowe cah bagus supaya kowe kuwi iso ngenyam kamukten duwe derajat lan pangkat ewa semono nganti tekan dina iki lah kok ora ana undhakane inggih ning ora bakal kendhat Begawan Durna nggone bakal mbudidaya marang uripmu supaya sesok yen to pun Rama wis ora ana utawa pun Rama kuwi wis kladuk yuswa tegese wis tuwa kuwi iso nyawang marang anak. Inggih mekaten Kanjeng Rama. Saora-orane kowe entuk derajat pangkat marang negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Rama. Mula akeh sing padha mestani, Begawan Durna kok pakartine elek. Begawan Durna kok pakartine mesti dadi wong sing nglinci picarang papak. Stemene ngene ya Satama. Kabeh mau tak lakoni mergo aku nuruti marang kersaning anak Prabu Duryudana supaya apa ingkang tak tindakake kuwi nuju prana marang penggaling anak Prabu Duryudana. Lah terus apa to sababe nganti tak tumindake nang ora prayoga? Men anak Prabu Duryudana kuwi mersani yen to aku kuwi ya duwe anak. Mula anakku supaya diangkat derajate minangka nayaka, saora-orane punggawa nang negara Ngastina. Ning wasemono tekan dina iki lah kok dadi durung ana undhakane apa-apa. Kowe isih dadi abdi ingkang golekake pangan kudha titianing para pangeran pati. Menapa ing sampun kula lampahi menika lahir batos. Kula lampahi mboten wonten raos ingkang awel sarta anggrundel saklebeting manahipun ingkang putra pun Swatama. Pancen kudu kaya mengkono, Nger. Kewajiban kuwi ditindakake kanthi apik, kewajiban kuwi ditindakake kanthi becik. Jernyatane wong urip ana ing alam padang kuwi mung telung perkara. Ya kuwi siji lahir, loro ana tepi kewajiban, ping telune mati. Wis, ping cukup kuwi wae, ora ana liyane. Inggih. Lahir wong urip ning alam padang kuwi pancen wis pineski marang kodrate dhewe-dhewe. Bungah susah, bejo cilaka, sugih miskin, kuwi wis cinadhang pestine nalika wiwit bocah mau mrut cocok guwa garbane ibune. Bocah iki sesuk dadi wong becik, bocah iki sesuk dadi wong ala, bocah iki sesuk dadi wong sugih, bocah iki sesuk dadi wong miskin lan sak piturute, kabeh mau wis pineski marang kodrating Wang Mahanasa. Mula dilakoni kanthi ikhlas, dilakoni kanthi tuwajuh. Syukur bagi ingkang kala iso dadi becik, ingkang ora duwe iso dadi duwe. Kuwi merga saka pambudi dayaning menungsa. Mula menungsa pinaringan akal, budi lan pekerti sarta pikiran. Kuwi kinarya budidaya. Inggih. Kaya ingkang mbok lakoni kuwi, Nger, kowe lahir procot saka guwa garbane mbokmu. Tumule ditinggal ana ing kayuwangan. Kuwi tak gendong alir ngidul tak jak ngemis. Dilalah untuk kamukten. Aku diangkat dadi Narapraja negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Rama. Dadi pestine uripmu ya wis pancen kaya ngono kuwi. Inggih. Kalresan sabdo pangandika paduka Kanjeng Rama. Tumulin tepi kewajiban. Kewajibane wong urip kuwi apa? Yen pun Rama dadi pendhita,
dadi pendhita sing apik, dadi pendhita sing becik. Yen kowe dadi abdi, ngabdiya sing apik, ngabdiya sing becik. Yen dadi sewijining nalindra, ya dadi nalindra sing apik, dadi nalindra sing becik nganti sak rampunging kewajiban. Tumuli mengko nek wis rampung kewajibane minangka dadi titahing Gusti ana ing alam padang, mung kari ngenteni tekaning pati sebab wong urip kuwi ngibarati yen wis tekaning yuswa, tegese wis kelanduk yuswa. Kuwi ibarate kaya dene wong antri kok, Nggih. Mekaten Kanjeng Rama. Lho iya. Mung kari ngenteni pestining Gusti, sesuk kapan lan sak piturute. Mula sajroning rampung kewajiban, ya kuwi dandan-dandan marang uripe. Dinggo sangu sesuk upama pinundhut marang panguwasaning dat Kang Murwedat. Mekaten Kanjeng Rama. Lha nek tumrap ing bapeng saka lima bapakmu iki kok uripku kaya durung genep. Liripun durung dereng genep kados pundi? Aku wis dadi menungsa, lahir saka gua garbane ibuku. Tumuli aku pinesti dadi sewijining pendhita. Nadan janjane iki dudu gegayuhanku. Mongko gegayuhaning pun Rama mbiyen iki kepengin dadi satriya ing pinunjoling apak-apak mrojoling akrep. Niatku pancen ora ana satriya ingkang ngembari marang panguwasaning Kumbayana. Nom-nomane bapakmu mbiyen jenenge Kumbayana. Inggih. Ora ana satriya ingkang ngungkuli marang kadidaning Kumbayana. Nganti tak rewangi suwita marang pendhita Ngulandara, ya kuwi Begawan Rama Bhargawa. Merga nggonku kedanan karo ngelmu kasektening Begawan Rama Bhargawa duk nalika semana. Mekaten Kanjeng Rama. Nanging jebul pestining Gusti ora kaya ngono lelakone. Dienggokake bapakmu dadi pendhita. Mekaten. Mula ya kudu tak lakoni lek kudu dadi pendhita iki kanthi becik lan apik. Ning kok jebul lek kudu dadi pendhita kuwi ya isih rasa gotang. Malah lelakonku nggonku bakal tumuju marang kabrahmanan mau. Tekong ana sewijining bab ingkang bebangeri. Sewijining bab ingkang gawe wirang. Perkawis menapa Kanjeng Rama? Lho nalika aku ketemu karo mbokmu? Inggih. Nek kowe durung ngerti, kowe durung paham. Suatama nalika bapakmu iki arep nyabrang bengawan nalika semana kuwi wis kebacut sumpah. Monggo aku nek sumpah kuwi wis waton crap-clup. Ora tau tak pikir. Sapa sing iso nyabrangke aku ana ing bengawan iki? Nek lanang tak dadekke sedulur, nek wedok tak pe bojo. Tumuli ana wujuding jalan sembrani. Ing medhun ana ing ngarep aku. Monggo jalan mau wedok. Terus tak tumpaki nyabrang bengawan. Inggih. Jroning nyabrang kuwi setemene mung klakon sak candra nyabrang bengawan. Nanging gandeng jarane sajake tak tumpaki senenge ra jama-jama. Inggih. Nganti lek nyabrang ki nganti 7 sasi ora coba. Kekadar ning dhuwur. Oh, nalika semana aku ora krasa ngimpi diladeni Betari Wilutama. Lah kok jebul Betari Wilutama nedheng nampa saking Sang Hyang Jagat Girinata krana nggone aku bedhang karo Begawan Wrahaspati. Wekasan disotke dening Sang Hyang Jagat Girinata wujud jaran. Mekaten. Tumule jaran mau meteng. Mbah, aku dhewe ya ora ngerti. Kanane kaya ngapa mudhun ana ing jagat tanah Jawa? Jaran ora gelem tak tinggal, tumuli tak pateni jaran badar ibumu Betari Wilutama nguwatake jabang bayi, ya kowe kuwi Bambang Swatama. Nah ingaten nek leres kundangipun para tetiyang suku lima ingkang samenyebataken kula menika atmajanipun widodari. Bener, bener ning keleke papat. Inggih. Nalika semana keleke papat wong wujud jaran. Nalika semana ibumu nedheng nampa saking Sang Hyang Jagat Girinata. Sami sing lairake kowe ibumu bali marang Kayiwangan, seprene aku urung tau ketemu. Oh, ngantor wae. Inggih. Inggih. Arang-arang ketemu karo ibumu aku setama. Aku bali turu dheke mangkat. Dheke mulih aku dandan. Pirang-pirang sasi iki rasaku aku kok kaya kaya ora duwe bojo to rasane. Inggih. Wilutama lho satama. Inggih. Nalika semana kowe bayi tak gawa goleki marang sedulurku sing aran Sucitra tumuli aku mampir nang negara Tim Purusa. Tim anapa tim B? Satama iki urung limbukan. Inggih. Ora sampeyanmu dhewe lek ngomong. Tim Purusa.
Nalika semana aku tumuli jawab karo Dewi Kerpi. Dewi Kerpi. Supaya kowe entuk pangan sambungan, mergo kowe nalika semana isih bayi. Isih bayi abang ditinggal karo ibumu, si Wilutama, kowe tak gendong alur ngidul, tak titipke sapa-sapa. Pendak-pendak ana wong wadon ingkang welas karo kowe tumuli takon nesepi karo wong wadon mau nganti tekan aku entuk bojo jenenge Dewi Kerpi sing umure 10